Halo, konjo blok kabeh, berpun kabare, selalu tatungak no, muku-muku konjo kabeh iki, diparing seger waras lan dilancar no rezekine. Bale maneh ning channel blok-blok, channel berisi rasa video lan cerita hiburan, bukan bermaksud untuk menjatuhkan atau menjelekan seseorang. Sepuran sing akeh yen misale ono salah kata sing tak sengaja maupun sing ora tak sengaja, tapi satunge lanjut nonton video ini, ojo lali konjo blok-blok iki untuk tekan tombol like, komen, dan subscribe ben konjo kabeh iki gak ketinggalan karo video lan cerita terbaru dari host blok-blok iki. Ya kan soalnya saya kan ya biasalah pengen iki ngibur konco-konco kabeh iki ben sekirane konco-konco ku kabeh iki ono hiburane ya kan kan koyo ngono. Nah, cara mbak iki ya malah awak dhewe cara iki mikir lek keluarga bahagia iku pasti kan seneng nyawange. Ya kan? Jadi kadang ki awak dhewe iki iri karo keluarga-keluarga sing bahagia ya kan. Cuma awak dhewe padha ya tetep iso menjadi keluarga bahagia. Tergantung awak dhewe iki ya kan sing nglakoni. Kayak mbak iki cara emang bahagia nih emang hidup sederhana ya kan penting kayak mbak ini ki sopo pekabe ki apa yo nek ngarani saran iki ben sekarang awak dhewe kudu bahagia ki tetap selalu oposisi bersyukur ya kan. Jadi sing kedua iki cara iki saling terbuka mencintai wong rumah tangga ya kan. Jadi suami istri iki harus terbuka, ojo saling menutup-nutupi ya. Jadi kan kepenak engko tangkepane. Makanya kalau mbak iki mang wae saran koyo niku sing ketiga iki cara iki yo kudu jujur ya kan, saling jujur mbuh nglakoni apa ya nglakoni apa awak dhewe kudu jujur. Nah iku mah makane saran mbak iki mang koyo niku sing dilakoni setiap hari ini koyo niku. Makanya mbak iki cara iki uripe iki seneng terus bahagia terus karo keluargane. Oke konco-konco, mungkin cukup video suka aku, mukum-mukum konco-konco iki seneng terhibur karo cerita singkatku. Sampai jumpa di video berikutnya, bye bye.